Sundari. Nyai Sundari. Pancen tak sengaja gone pun kakang tumukara ing taman kaputen. Mung bedake pun kakang eman lawan sliramu. Sakwise sliramu ditinggal kelawan Kanjeng Ibu. Mesti wae atimu rumangsa nelongso banget utawa sedih banget. Mula pun kakang nganti tumekane papan kene pun kakang bakal lipur kelawan sliramu dia. Diajeng Sundari. Panjenipun kula nembe kemawon reraos. Menawi toro nembe kemawon cinta. Iya. Panjenengan ugi tindak. Lan sedaya para abdi padha netepi cicitanipun piyambak-piyambak kula maos kasepetan. Pun kakang wis ngerti. Pun kakang wis weruh. Yen atimu rumangsa sedih banget. Sakwise pun kakang netepi jejiban Rama uga ora ana. Saya-saya para abdi ning kepatihan uga netepi jejiban dhewe-dhewe. Nanging yo najan to kepiye wae pun kakang isih ana ning sandinganku. Kula tak jaluk. Aja nganti mikirake kang maneka warna yo. Diajeng Sundari. Panjenengan kakang ingkang kula tresnani. Iya. Kula mboten ngepengenaken pepisahan dhateng panjenengan. Diajeng. Jalaran sabda sapunika ibu sampun pun Nyai Sundari. Pun kakang ora bakal ninggalake sliramu ana ing kepatihan mung kaijinan. Mergo tresnanipun kakang gedhe banget kanggo ning Nyai Sundari. Nanging tak aturi yo Yai. Yen Kanjeng Ibu iki wis seda mbok yo wis. Aja nganti dipikirake. Mergo yen kowe mikirake Kanjeng Ibu urung tan krungu, ing mengkone kowe bakal nemahi lara. Yen pancen kowe wis lara suwe mboko suwe mengko bakal sumusul lawan Kanjeng Ibu utawa bakal tumekane pati. Mula yo ya Sundari. Ilangake wae rasa sedihmu. Kang baku Kanjeng Rama pun kakang iki tresna kelawan sliramu. Ora bakal ninggalake kelawan sliramu. Mula tak jaluk aja nganti sliramu netesake wong meneh. Aja tawang-tawang tangis mung mikirake kelawan Kanjeng Ibu. Lihat sih. Penanipun kakang arep pondok lawan sliramu utawa matur lawan sliramu. Badhe kanggo napa panjenengan pamit. Nanging upama pun kakang arep bloko kakang tenane uga ora tega. Nanging yen pun kakang ora bloko rumangsa bingung jroning atinipun kakang yen arep pondok lawan sliramu. Inggih bloko kemawon. Ngono. Ngene ya. Pun kakang njaluk pawuh sing gedhe. Mergo pun kakang wektu dina iki arep buntasake ilmu utawa ngasuh kawruh golek ukuran butur tapane. Mula sawetara sliramu kudu pisan lawan kakang. Jare panjenengan ora arep ninggalake aku. Ning yo kene panjenengan pun pamit arep pindah Kang Mas. Ning ngaten kula badhe kaijin kan boten panjenengan.
panjenengan pun kakang kondo lawan sliramu. Pun kakang ora bakal tega ninggalake sliramu. Nanging iki jejibane pun kakang omahe. Yen pun kakang mung cukup cumondhok ana ing kepatihan urung tanggurumu. Kapan nggonku pinter, kapan nggonku asis. Mula pun kakang njaluk lilaning atiku. Sawetara sliramu bakal tak tinggal besok yen pun kakang wis tuntas. Anggone ngecep ilmu aku bakal tumuli bali ana ing kepatihan maneh. Ingatan kula yen jenengan kelawan kakang. Sundari. Ya iki lho. Sing gawe bingung ing atine pun kakang. Yen sliramu nderekake pun kakang iki pun kakang rumangsa bingung mergo apa ae. Papan dununge pun kakang iki bingung. Kuwi kok kan butur tapane iki kok dereng ora ngerti. Mula tak jaluk Sundari. Sliramu katrem wae ning kepatihan pun kakang lilanono. Aku tak ngono sedelok wae ora apa-apa. Aku sok bisa kelawan panjenengan kan. Aku tetep melu nek panjenengan arep tindak nang iki bae mergo aku kan dibandingkan jenengan. Sundari. Sliramu juwantal. Sliramu iku wujude wanita. Tindake pun kakang iki ora lumomong kelenceran. Ora lumomong pariwisata. Lungane pun kakang iki golek ilmu. Yen pancen lungane kakang iki pariwisata utawa kelenceran wis bakal tak kanthi. Nderekake pun kakang entuk. Nanging lungane pun kakang golek ilmu ayu. Nanging jare panjenengan iki tresno kelawan Sundari. Nek yo kene panjenengan arep tega ninggalake aku tanpa sampe panjenengan ki mawon. Pun kakang ra bisa Sundari. Aku dene panjenengan. Sliramu katrem wae. Bener. Katrem apa ora? Dene. Katrem apa ora? Tidak panjenengan tega kelawan aku. Dan Sundari. Tenangnya pun kakang ora tega. Pun kakang ora mentolo kelawan sliramu nyempawani kang kaya mangkono wae. Nanging sliramu iki wangkal. Saben kakang nuturi. Sliramu tansah nepotake pun kakang. Kepengin nderekake pun kakang kamangka. Lumane kakang iki liwati alas kang bundutan omahe kula. Aja yo wae. Katrem wae. Katrem wae. Katrem wae. Iya. Yen sliramu matur kang kaya mangkono. Rumangsa kaduduk jroning atiku. Pancen sliramu kadangipun kakang sing tak tresnani mung sawiji lho sliramu. Yen pancen sliramu meksa kelawan pun kakang mojokake kelawan pun kakang kepengin nderekake pun kakang. Tak entuki wong. Iya. Mengko dhisik. Tak kira ora prayoga yen sliramu kelan pun kakang budal wektu dina iki. Lajeng kersa panjenengan Mergo sedelok maneh wis surup surya. Kuwi becik sliramu lan pun kakang padha cepak-cepak uga rapen. Mengko yen gagat raina pun kakang lan sliramu padha ninggalake kepatihan. ngaten cincin Heeh. kang Ayo. Sundari, Sundari.
panjenenganipun kakang ora tega. Ninggalake sliramu kaijenan ana ing patian. Nanging kaya apa maneh sejupan pun kakang gede banget. Iya. Sawetara pun kakang bakal goroh kelawan sliramu. Karya Basuki wong ayu. Naik turun
Kowe iki takon kenang apa aku tumekon papan ki. Ndadekake kawuranmu ya, Suwanti. Ket esuk nganti jumudule awan. Aku iki goleki kelawan kowe. Tak takono kelawan bapa. Lho Guranti menyang endi bapa? Mbah wong dheweke iki menyang pamite ning Sendang lho. Malah jebule kowe iki ning kene. Lho iki jane ngenteni sapa to? Aku ngenteni pacanganku kok, Mas. Kowe iki ngenteni pacanganmu. Sob, Dadi kowe iki wis duweni katresnan to. iya kakak bojo. Monggo dhisik. Sakwise aku keprungu. Nek kowe iki wektu dina iki wis duweni pacangan. Angluk. Sakjroning ati. Kaget. Lah ngopo kok kaget, Kak? Apa kowe kira mangerteni? Apa kowe kira rumangsan? Saben ana ing kiswanane pengarepane bapakku. Aku saben ngerti kawan kowe ning sandinge bapa, sambang netraku tak balangke kawan kowe. Cekane aku iki seneng kawan kowe. Kowe seneng karo aku, Kak. Oh, Tapi ojo dadi atimu yo, Kang. dadi atimu piye to? Aku wis tresno karo Kakang Selo kok, Kak. Kowe seneng kawan Selo? Iya, Kang. Guanti. Lho, kowe iki lho, umpama duwe senengan bocah lanang. Lho Selo kok mbok senengi. Sing mbok senengi ki apane? Bocah lanang kaya Selo kuwi klemak-klemek. Lho diapurane kaya ngono kok mbok senengi. Umpama kowe iki golek wong lanang minangka dadi calon bojomu ing wisuke. Mbok iya kaya aku iki. Lho, dadi samu barang apa wae cacek-cacek lho. Mestine sancut tali wondo saben ana gawean. Mula gelem ya. Kowe ladeni kawan aku mengko nek kowe gelem nandung katresnan kawan aku bakal nembung lawan bapa. Ya. Yo, Kang. Aku iki wong duwe Kakang Selo kok, Kang. Bedane apa bojo lawan Selo? Padha-padha uga wiwit ana ing no ana bojo ana Selo. Wis sing paling kuat kali omong. Tapi atimu iki wis Angel tunggu. Ayo, mati. Aku sing hebat lawan kowe. Aku iki terus rebate seneng lawan kowe. Ayo. Lemo cepet lawan aku iki. Canom saiki ne. Apa kowe njaluk tak wenehi gendingan panembrama sithik kanggo niku Mas Moro. Apalane kok duduk asmara ae. Ajak iki omah. Kalau bawa apa? Dodo. Lentir kuning
Aku